nyateti anu sekolah gak buku telu. Mbah, kowe dek biyen sekolah to ora? Ya ora. Ya kok ora. Ilmu karang titisane sing kuwasa. Langsung ngono ya. Tuwek dadi. Wah kok nyantai ini guys. Ini orang ini kalau kalian semua ingin hidup bahagia, belajarlah dengan Mbah Matro. Apa Mbah Kiat beni urip ki bahagia ki apa Mbah? Syaratnya urip ben seneng ki piye? Apa harus punya banyak uang, harus duwe bojo akeh? Wong ki ngene ya. Piye? Senajan mbah. Pokoke ya Allah. Orang ngomong dedeg sik jajal. Piye. Cek tenangkan hatimu, Pak. Sulit dijelaskan. Sulit yang ngel berarti, Mas. Iya. Noto ki wong Iki noto piye Mas? lah kowe nek ning jero Quran ki isine wis jagat seluruh rakyat. Ya Allah, musik iki. Tandai. Ngene. Iya. Melane syukur iki mangojo sampe nek kowe duwe dalil anu kudu lakonono ngono. Sing kanggo rabi maksudnya ngono. Wes kuwi. Wis. Gak sing mulai ke veteran lho. Sebenarnya biar aku penasaran tenan. Ketua Veteran sampai di ketua Wojo bring. Dewaso. Lha gak yabut lho, ya, Mbak. Lagi yabut lho. Kok ketut apa? Capil. Aku malah capil lho. Gimana sampean? Aku malah lali lho, Mbak. Ketua tenan. Lagi yabut. Rupuk juga lah. Apa kuwi jenenge capil? Ya capil, Mbak. Mungkin Takok temuan to apa maksudnya temuan to dihadiah lho. Kuwi setengah ya warisan lho. Warisan konggone. Nah, Warisan. sampai gak paham ilmu wong kuno. Wong kuno iki pesawat iki driji. Pomane mung capil. Ngono lho. Pak Matro ya Lah sak saiki ya modern iki lho. Sama ngerti gak? Nek nembel ban nganggo apa? Tak Ya komputer iki, Mbak. Komputer ki tegese piye kok iso jaman sakmono kan ana komputer ya kan. Sampean kok wis gawe teori iki. Komputer melok modar komputer. Alah ngono. Kudu ndelok midhe kudu cocok. Dikom terus diputer ya. Nah, iya. Cek to liyane benermu lho, capil lho setengah piye? Capil apa? Wojo. Kemokon ya, Tra. Mas iki lho dik biyen kok dikongkon militer kok emoh dik jaman sakmono kok wis duwe angenan. Engko lek aku ketembak piye lho. Jane sampean memang wedi to pinter lho. Terus saking pintere to saking wedine dik biyen. Mikir sak urunge to. Nah, apa kok cah sakmono kok duwe angenan rono parake lho. Sing ngandani sapa kuwi lho, Mbak? Saiki kuwi nek wong men. nek peluru kaya ngono nang muruk. Miber. Nek awake dhewe ya. Ya Gak ora anak putu dhewe. Karena putu to. Gak mesti kan jarang to bocah sakmono wis duwe angenan kan. Pikiran kok kono lah. Ngerang teko. Wah, cowok wis koyo wis gedhe sik Wis lho. contone kaya anak ajaib lah ngono. Kok ajaib lho kok wis anak ajaib. Mulai sek diwarai mbahku ya. Itu ana somben kowe iki lho wis sisih Sapa apa? ngarani apa-apa kuwi sing tak unek-oke aku dhewe ra ro. Tapi kira-kira eneng pasar mlaku dhewe. Wis ngono iki ya. Sik. Lah terus piye, Mbah? Somben kowe nek wis gedhe wah roh kabeh. Ya Allah. Padahal ora dolan. Lah mosok roh. Ya wis kowe nek wis pinter roh. Wis ora neng wong ngendari. Kowe dhewe iki kowe sing tak ndari. Pasar besok ki mlaku dhewe jan. Mbahku. Wis terus eneng eneh Apa? kedung ilang anu Kali lan kedunge. Balik. Pasar ilang komandange.
Ya kuwi terus piye, Mbak? Somben yo kuwi nek titeni kowe dhewe. Liyane kowe ora iso. Iki wis ning awak. Tak ndari iki. Wis kowe ora usah mikir saiki. Kowe nek wis gedhe, wis keluargaan. Jaman kuwi umur pira? Aku cek urung Joko kok. Joko cilik berarti. Nyateti anu kuwi Cek sekolah iki. sekolah gak buku telu. Mbah, kowe cek pian sekolah to ora? Ya ora. Tau. Ya kok ora. Ilmu karang titisane sing kuwasa. Langsung ngono ya. Tuwek dadi. Ilmu ki tuwek iki. Dipisah. Nambani wong. Yo, Mandi. bismillah tok kuwi. Terus widone iki. Mari kersane ngalah. Niku. Itu di Dadi mari iki. Nek sing nganggo idu kuwi. Eh, Idune jos kuwi. sing yo kok Nambane nganggo idu idune jos. kargawe. Kuwi tak ulang. Ora piye. Tak catet to lho. Nek wong kukur gak ning ro. Gak ora Kuwi tak kon ngito. piye. Iki gawe pokoke kowe yo kudu poso. Lah yo kuwi rada penak sitra. Nek dadi dukun kan. Lah tapi anune Cukup nek jadian. ora kuat yo awakmu dhewe lho yo sanggup. Balik. Tak catet to. Ting Ya. ting ting. Dicat tak catet to kuwi yo. Sibar sadat kowe kudu nglakoni. Kuwi saiki jaman saiki iki ora sing digoleki dukun wong Islam. Lah nek wong Islam kaya aku iki tak wirito. Saiki tak kei kowe aku ora dukun. Penggaweanku akeh. Pilane akeh dek ngono. Ora witro. Wah, Terus iki pokoke tak ketok nek kur japane iki kowe wis iso. Yo sadat terus pateka ping 1000. waduh, akeh men ya. Akeh. Bener kuwi? Ya bener to. Ayo bener terus. Timbang sak titik kurang. Ya dilakoni tenan. Itu lah kali. Iya. Terus kudu ping 1000. Kakean kuwi. Nek kok nek karipan prei ya. Kul audu falak ping 1000. Nas ping 1000. Batang itu bisa. Nah, kuwi terakhir la kaula wala quwata. Ya, itu buat wali. Ali. Terus takbir Keliling. ping 1000 nah. Ping 1000 nah. Kuwi manggil Allah kuwi padane kowe nang suwan nyembah kok. Ya wis aku anut kowe. Wis catet to kuwi kok nek lali singgir kuwi. Yo tenan. Mandi tenan ya. Mati tekon dindi ya. Ora kuat. Rapat buyar. Master apa tuh? Ya gak kok coba buyar to. Lah kuwi padahal mengi iki ngene. Wong macul ning anuku ning nggonku bangku kok tajam macul. Wala ku tarik ra kaprah iso tuku sawah iso. Yo perdukunan. Berdukunan. Aku oleh gaman. Ya, gitu. Lah Rokiban kan geruang nek gabuk itu ya keserengan badane gabuk. Lor rumahku. Dik gamanku nek ngono. Si ijo manuk. Aku tak nyileh dik. Wis kenek. Ngamakno. Dia ora cendulu. Cendulu ki opo nek? Ngene cendolo iki. Bosone iki aku ora ngerti. Diarani cendulu tangan kiwa. Oh, alah. Padane kuwi bahasa. Lah bareng tak ijoli yo gara-gara gaman no. Terus Iki kayak duit malah 1000. Wis apa-apa. mosok ono 1000. Ya, Jaman sak menakeh piye tapi. yo kuwi to. Sing ijolan manuk ta yo. Nah, Lah itu lagi. Padahal iki kayak larang. campono kinjil. Kayak larang maksudnya Kinjil kuwi ora gathuk. kanggo dheke. Yo nang kono wis tak delok iki sekelane
dalang. Hmm. Nah, mengokan sempono kijeng si Sampono Carita kuwi. Cerita tadi jalangi cerita Mas. Biar ngono dia terwawat. Pengatan kata. Bareng kuwi terus dia not dulure ning Kalipat. Wah, Pujatan. hujan. Dan bondune. Jadi Lho, terus saiki mugo. sing apa? Saiki mugo. Lah wong yo saiki ning kono nae yo mbok. Nek mau mugo ngene kono mater. Tapi mengi pas mbok idemu mandi tenan Mbak, sempat tekan Ya titik. ijek apa saiki dukun. Oh, jendu iki sukses ya. Cek sekti to saiki. Duh, kok apa Mbak? Itu lodo iki. Apa anu nek Kak? Bener. Kalong yo. Kak, Saiki saking ngarang kalong. Lah kalong gimana? Sedip yen kuwi sangkane kok gitu. Lah muni yo. iki gimana serak Mbak? Bajine memang mati. Enggak. Dadi. Wah, ini manuk. Lah nek nek culik barang iki. Nek culik ya nek culik kira maling barang. Culik kan culik. Iya. Culik tok to. Ini berarti ke awal-awal mulai dukun ngomong yo perkara sampean ya. Iya. Niki kok dudule kok dudul. Kethu apa kopi mang lho. Kok kopi to. Kopi wae. Aku malah bingung malah bingung kok digandeni. Wis to, manut ae lho. Karepe dhewe ketuk nek rasa. Kowe rom meneng ngono berarti iki. Ora rasa iki. Enggak malah Nang kok capek. ora tok